Nah, janing Geriko kabeh sing pengen ero persemayamane Sri Paus Fransiskus sing ana nang Basilika Santo Petrus Vatikan, wis ana ning Angelico sing kabeh layat nang kono. Monggo ning repotane. Sugeng dalu waktu Indonesia cak ning aku ning Angelica yo ngrepotno teko Vatikan tepake nang Basilika Santo Petrus. Nang kene iku panggon persemayamane Bapak Paus Fransiskus. Lah kaya sing dirui Bapak Paus ninggalno awak dhewe tanggal 21 April 2020. Lah ket tanggal 23 sampai 21 April 2020 dino iki panggon persemayamane Bapak Paus bakal dibuka kanggo masyarakat umum. Artine warga teko endi ae, teko mancanegara iso nglayat nang kene. Diperkirakno iki ana puluhan sampai atusan ewu wong sing nglayat janing. Apa maneh pancen tahun iki ketepaan tahun jubileum. Dadi pancen akeh wong ziarah nang Porta Santa utawa pintu suci nang Vatikan iki. Rencanane sesuk tanggal 26 April 2020 jam 10 esuk waktu Vatikan utawa jam 3 sore waktu Indonesia bagian barat bakal dianakno misa requiem utawa misa arwah kanggo katentremane Bapak Paus. Sakwise iku Bapak Paus langsung disarekake utawa dimakamno nang Basilika Maria Maggiore. Iki pancen seje karo paus-paus sadurunge sing kabeh dimakamno nang kene utawa Basilika Santo Petrus. Tapi Paus Fransiskus iki pancen wis njaluk utawa wis ngekei wasiat njaluk dimakamno nang njaba Vatikan. Lah kira-kira mari ngono 15 dina sampai 20 dina sakwise Bapak Paus sedo bakal dianakno konklav utawa pemilihan paus anyar. Saka Indo bakal ana Monsinyur Ignatius Kardinal Suharyo minangka salah siji teko 135 kardinal elektor sing umure durung 80 taun sing iso milih lan dipilih dadi paus anyar. Ditungakno kabeh cak ning muga-muga Bapak Paus Fransiskus manggih swarga langgeng lan proses konklav iso mlaku lancar. Sakmenese repotanku teko Vatikan balik nang studio JTV.